Iki ceklon. Nah. Oh. Nah. Aja monoton. Piye iki anu piye lho iki? Yo. Ya kamu nganu rokok. Jadi kan eksperimen yang bertarung polok. Langsung aja bayar. Balon. Hello, mau untungnya loh. Geredana. Aku ae lho. Lekuan duwite ana antek 200 kok. Dino no, spiral dino. Kok Jawa Tengah pesene gendeng. Munter lho. Nek mana kan? Cak lu iso iki. Bikin ku minda lek nggonane kono. Matane sama. Dari aku lek nggonane Cah Jaya. Kae tenan. Matane lagi. Soale lek Tapi lek ngumpulne ning anu kan ning apa to? Ning global. lek muni atune halo ro. Bener. Kocek. Wedi nang ngobrol nang. Lek kancamu, Mang. Tak parani kowe. Anu, kawan tunggu. Sekolah nepang. Ngalah suwe cah videone engko. Balon sak hyper ta. Weh, jantung lagi cekel ning pandur. Iya tapi beda jurusan, Jo. Udah PKL ya. Iya, jenenge PKL. Yo, selak angine teko. Urung misi ya. Ndampan. Bulan. Kalau di anu senter anu entrotak lho. Wong kidul. Aduh. 8 poli kono lho iki. Iya. Nanti lho. Kidul mencet. Gede. Kro wae. Yo selak enangin lho. Sumeten ya. Senderan. Nah. Sik aja sampe ngidul lho, kena kabel. Wih, gaget to. Kena nggone ciwet nang kabel to. Lene video ndak pati anu. Ndak pati ketok kabele. Piye iki? Cul. Man. Mana? Aman. Panas tuh aku. Aku trauma. Sik. 100 meter kedua. Celo kabel lho yo. Langsung lho. Yo. Yo. Nanti Diwan Jaru. terus mendung. Lah apik ngono bentuke.
Dem, ucot. Asik kan kakak. Kupatnya aduh kan. Kuwi tau kan ngomongmu duwe balen neh emang iki. Hah? Kuwi tau ngomongmu duwe balen neh emang iki. Pas kok cetok. Kuwi. Oh, di jalan dingin loh. Malah ngumpul ben telu, Ngumpul ben telu goblok terus. Endi? Kuwi pinon nyentro nang war. Kok